Gambare Bung Karno iki. Ora. Nganti nggo saya laler ngene-ngene iki. Laler sampeyan apa iki? Tenan. Kenapa ya Mas kula kok ditimbali niku janur gunung. Ngopi, udut, ono kretek, ono filter. Oh, nggih. Beres ngopi jos saka Kolombia iki. Lagi bingung lek aku. Gunung tatakan apa? Duitku yo kae tenan. Aku bingung lek arep ngecaki kepiye. Anu apa? Bar le maklaran sukses nang pripun? Aku dadi wong sukses saiki. Duitku nganti tak seleke lemari ratu pop, tak upajangan tembok lek. Biasan dinding iku. Iya, jan dinding. Tak nggo spray, tak nggo alas tidur. Wah. Sira muat lek. Tak nggo ki lho. Karpet lemek tegel lho, mlebu-mlebune ngono aku ketempelan duit. Duit ini lah tidak malah. Lah, ora tenan. Omone dolar mundak ngene iki lek. 18.000. Pemerintahnya top to kuwi. Kan sik nyilih duit aku apa piye to? Ya disilihi Mas. Kan nggo apa kowe iki? Becak. Nggih, mbas becak meleh ben kathah. Mas. Ngene wae lek. Iki berhubung duitku opah nganti laleren kae. Aku mesake Bung Karno iki lho. Gampang gambare Bung Karno iki. Ora. Nganti nggo saya laler ngene-ngene iki lho. Laler sampeyan apa iki? Tenan. Ngono kuwi lek bingung-bingung dene aku ngono lho. Aku bingung ngecake duitnya lho, bingung aku. Tenan lek. Stres aku malah. Kene Karang Taruna apa piro? Nggih nek meng 150 enten rek ngene iki bocah. Wis ngene wae, tak bangunke gedung serbaguna. Tingkat Badminton saged. wah, komplit digawe komplit serbaguna. Mantenan iso apa iso. Tukange ning kene piro kira-kira? Tukangku nek ajeng merwat nggih 200 Mas. Golek 500-an lek 1 juta. Wis, Sini mesake ditukah kok. ana ngoten kula leren lu becak mawon. Ah, ora apa-apa, kowe tak bonusin meneh mengko. Gue ngetake duit kuwi lho lek, aku stres tenan. Ini tak melu mukang. Wah, jadi kontak HP mono piro iki? Paling mboten nggih yang kali 100 Mas. Hubung ono kabeh. Mbok saka desa ngendi kulon, karo sing lor dihubung kabeh, diumrohke. Wah, sik biayai. Kula nyuwun rokoke nggih Mas. Dirokok apa-apa, dintekke. Sing kretek mawon nggih. Langsung loro ini ora apa-apa lek. Nggon tuku rokok apa wae iki seturah. Sukses sak iki lek. Antun setunggal Mas. Alah itu tak ora ini. Ning nyuwun sewu lho Mas. Piye? Kalau ini kok Titin kok marani mriki niku Titin Bang Pecet nika. Kayak iki aku prioritas. Jadi aku wis ora ning bank meneh moro, nabung aku kayak iki. Oh, nek prioritas niku diparani nggih. Parane, nabung iki parane. Penting. Lagi nek nagih. Lah saiki kaya anakku iki lho. Tak piknike, tak kuliah ning luar negeri. Oh no. Norwegia iki sekolahan paling apik ning kono. Ibune kok mboten ketinggalan niku teng pundi? Lagi operasi plastik. Gawani duit sak koper, tak ngentake operasine. Ben kebak plastik ngono, ben mbuh baline ada jembek apa piye ora. Jadi plastik larang lho. Larang ra masalah. Oh, monggo Betitin. Wah. Weh. Wonten Lek Agus barang. Pripun iki? Sehat to, Lek? Nggih. Nggih. Amin alhamdulillah. Kula pun lunas lho, Bu. Oh, nggih, ajeng nyambut meleh nggih, Hang. Wah, ajeng nggih napa? Kena nggo modal. Ten. Aku kira nek nekoni Heru. Lah kenapa ya? Lah pirang-pirang dina iki tak goleki ra ketemu iki kek piye. Mboten perlu Iki napa. piye, Le? Lek. Nah, iki catetanmu iki piye, Le? Wah, lah kok mlebu kono. Lho iki Heru iki wis bar ngedukke je. Malah durung nyicil blas iki kek piye kowe iki, Le? Janjimu ki rak wingi sore to. Lah kok durung mbok kei. Anggere mara lunga. Pun nyun sewu. Kula tak pamit Rin. Sik lek tak ngatasi payment ya. Kula tak enten penumpang niku. Jenengan juga modal mboten. Boten.
Pun kula tak pamit nggih. Nggih, karena tak modali ya lho. Nggih, Makane. Wah, Piye? sik Mbak, Mbok. Seminggu neh ora kuwi. Lah mundur bar medun anyam. Iki dit mugem. Soale abu bengke meneh, oke sing gelar butuh. Nyicil we durung lho. Kudune iki wis nyicil kan papat. Lah kok ora durung. Hei, Apa meneh? sik ya Bu ya. Kayak aku Bocah iki piye? Jan wis.